Triweda anggenipun ulang tahun kados kawan dosa kasal sampun wonten bodho kawisipun mugi-mugi lestari saklaminipun kasuksesan derek kula rawuh pisanipun. Sampun malih pengaruhi dinten 7 pekan kasal awon tigang dosa sasi 12 taun 2000 jangkepipun rinten tahun baru majemuk wonten ing dinten Minggu Kliwon. Pramila tebih dipun rantos telah kami milujengi anggenipun ulang tahun ing dinten menika sampun wonten bodho kawusipun kasuksesan derek kula rawuh pisanipun. Ingkang sapuran malih menika kaos hormat dumateng Kanjeng Nabi Pantan sak garwa putranipun sedaya lan mugi sedaya sahabatipun Abu Bakar Umar Usman Ali pramila dipun kawrusan beton dhateng rawi ngajeng sakawitun kasuksesan derek kula rawuh pisanipun. Ingkang sapuran malih menika sebuah hujan menika njejekaken imanipun sedherek sedaya ingkang kalebet wonten ing Sanggar Triweda menika sedaya paring wilujeng kalih sampun iman kita kasuksesan derek kula rawuh mriki sanipun. Ingkang sapuran malih menika kaos Jen Sunan Kalijaga ingkang njagike Brasekawan 5 Pancer pramila dipun kawuhi saban dalu rahayu ngajeng sakawinipun kasuksesan sedherek kula rawuh mriki sanipun. Kang saturan malih menika kasurmat dumateng tiyang Nabi Ilyas lan Nabi Khidir ingkang mungsuh toya lan daratan pramila dipun kawuhi saban dalu rahayu ngajeng sakawinipun sampun wonten bodho kawisipun kasuksesan derek ingkang rawuh mriki sanipun. Ingkang saturan inggih menika kasurmat dumateng sanak danyang Bandar Pekarangan lan ugi dumateng para ulama para sahadat pramila dipun kawuhi boten dipun sembahyang dipun kawuhi nggih. Mugi-mugi anjatung rahayu wilujeng ngajeng sakawinipun kasuksesan sedherek rawuh mriki sanipun. Sedaya ambangan menika kangge lantaran pindah maring kekalih Rasulullah kirang dugan ing kula nyekolaken mugi Gusti Allah ingkang paring pangapunten kang wajib dipun peketi saged mapan piyambak-piyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.